Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal ardo binuri syamsika abadan wa 'allimna bima yanfa'una wanfa'na ya rabbi bima 'allamtana waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Liridailah wali syafati rasulillah wali jabatil masalah al-hadrati syekhina wa murabbi rukhina wali jamil mu'alifil kutub al-mu'alamah fi mahadina wa nakhusu khususan mu'alifi hadal kitab. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannif rahimahullahu ta'ala nafa'ana wa nafa'ani bi ulumain fitarain amin ya rabbal alamin wa ya mujibasailin. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Wasyamsu utawi srengenge, wasyamsu utawi srengenge iku tajri lumaku apa samsu, lumaku li mustaqarrin maring nggon tetep laha kedue samsu. Zalika utawi mengkono-mengkono tajri li mustaqarrin laha iku taqdirul azizi, oleh mesthekakene zat kang mulya al alimi tur zat kang mudaneni. Ae tasiru tegese lumaku apa samsu, ae tasiru tegese lumaku apa samsu ila mustaqarrin maring nggon tetep laha kedue samsu. Waqila lan den ngendikaaken apa intihau sairiha, dawuh intihau sairiha. Intihau sairiha utawi katoke mlakune samsu iku indan qidha dunya, ing dalem nalikane dadi tutupe donya. Wa qiyamis saati lan jumenenge dina kiamat. Wa qila lan den ngendikaaken apa sairuha hatta tantahia, sairuha utawi mlakune samsu hatta tantahia iku hatta tantahia sehingga tutup apa samsu ila abadi manaziliha, tumeka luweh adoh-adohe pira-pira panggonane samsu
summa tarji'u nuli bali apa samsu fadzalika mongko utawi mengkono abadi manaziliha fadzalika mongko utawi mengkono abadi manaziliha iku mustaqarrun gon tetep iku mustaqarrun gon tetep laha kedue samsu li annaha karana setuhune samsu iku la tata jawaza iku la tata jawazuhu orang kliwati opo samsu ing abadi manaziliha wa ilalan den ngendikaaken opo mustaqarruha nihayatur tifaiha mustaqarruha utawi nggon tetepe samsu iku nihayatur tifaiha tutuke lunggahe samsu fis samai ing dalem langit fis soifi ing dalem mangsa ketiga wa nihayatu hubutiha lan katoke medune samsu fisyitai ing dalem mangsa rendheng tajri lumaku apa asamsu srengenge hatta tantahia sehingga tutup apa samsu ila mustaqarriha tumeka nggon tetepe samsu ila mustaqarriha tumeka nggon tutupe samsu nerasaken surat Yasin wingi dipun dawuhaken tanda bukti kekuasaanipun Gusti Allah teng mriku ing antawisipun gunung Qaf wa ayatul lahumul lailun naslahu minhun nahar terjadinya siang dan malam dipun terasaken sakniki wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim teng mriku dipun dawuhaken wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim cara dipun maknani srengenge punika melampah tekan pundi ila mustaqarril laha melampah wonten panggenan tetepipun srengenge dzalika taqdirul azizil alim melakune srengenge niku merupakan pun ditakdir wis ditaker mlakune dening Gusti Allah. Nah niku lanjut sinau padha karo sampeyan sekolah to padha kalih sampeyan sekolah srengenge niki sebetulnya pertanyaane srengenge niki sing mengitari bumi napa bumi sing mlaku karo sampeyan bumi sing mlampah nggih
niku lak ngilmu kuno. Nah niku ngilmu kuno. Jadi ngilmu ruang angkasa niku lak senantiasa mengalami perubahan dan perubahan. Pengen ilmu biyen ilmu sekolah kula. Ilmu sekolah kula karo ilmu sekolah sampeyan niku pun beda. Jadi nek biyen niku sing mubeng niku bumine. Kan ngoten. Tapi kan penelitian terbaru niki ternyata bumi juga berputar, matahari juga berputar. Mergone napa matahari niki lak termasuk napa jenengane galaksi gitu. Matahari itu termasuk galaksi. Artinya teng mriku niku kabeh bintang sing wonten, bintang sing wonten niku kabeh mlaku. Jadi makhluk sing wonten ing luar angkasa mriko, baik ing mriku bumi, planet-planet lain, bintang, matahari dan bulan niku semuanya berjalan. Bumi nggih mlaku, planet nggih mlaku, gitu. Terus bintang yang mriku nggih mlaku. Dan yang kita ketahui bahwasanya matahari ini kan pusat galaksi. Nggih mboten. Nah, matahari ini adalah pusat galaksi. Nek cara tengkit ilmune kan matahari pun masuk tengkit keluarga bintang toh. Yang lak paling gede dhewe, mulai disebut pusat galaksi. Nah, masalah wasamsu tajri li mustaqoril laha dzalika taqdirul azizil alim niki wonten hadis ingkang dipun riwayataken dening sahabat Abu Dzarrin Al-Ghifari. Sahabat Abu Dzarrin Al-Ghifari niki setunggal wekdal lenggah kaliyan Kanjeng Nabi wonten ing lebet masjid. Mestine wektune sore. Wong teng mriku niku pas Abu Dzarrin Al-Ghifari ceritakan hadis, pada suatu waktu saya duduk bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam masjid dan matahari terbenam. Berarti kan sore. Nah, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam matur ngendika datang sahabat Abu Dzarrin Al-Ghifari. Abu Dzarrin srengenge iku ning ngendi? Nah, ditakoni. Srengenge iki kok ilang ning ngendi? Nggih umpet tampa Kanjeng Nabi. Abu Dzarrin didangu dening Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Abu Dzarrin ning ngendi srengenge kuwi ilang? Abu Dzarrin le jawab, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Gusti Allah kalian utusanipun ingkang langkung mangertosi. Ingkang langkung mangertosi. Akhiripun Kanjeng Nabi teng mriku dawuh, srengenge kuwi lunga. Kemudian napa kok lunga? Mergane dheweke duwe butuh. Butuh napa? Srengenge niku lunga teng mriku, kemudian dia bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek esuk jedul sore awan madangi donya, menerangi nggih boten madangi, nek madangi tak warep. Srengenge menerangi dunia, nek srengenge madangi donya kok donyane entek mergo dipangan srengenge madang. Madang sore srengenge niki dia pergi kemana? Teng mriku niku tahtal arsy. Manggon tenggen papan panggonan entek-enteke srengenge mriku niku di bawah arsy. Dados sedaya makhluk ingkang wonten ing alam donya, baik teng mriku menungso benda-benda langit niku sedaya manggen wonten ing sak ngandhapipun arsy.
sak ngandharipun maros. Ares niku napa nggih? Ya enten sing ngendikake ares niku berbentuk seperti kubah. Sing cagak-cagake dicekeli karo malaikat, ora dicakar bumi, cakar ayam paku bumi boten, tapi digodoki karo malaikat. Lah srengenge niku nek sore tekan mriku niku kemudian dia bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah selesai dia bersujud srengenge niki kemudian napa srengenge niki kemudian nyuwun izin datang Gusti Allah, ya Allah kula badhe medal melih madangi donya melih. Akhire srengenge diizini dening Gusti Allah. Ya Allah. Nah sekarang tinggi masalah pengertian tajrili mustaqoril lahan ini memang ulama-ulama berpendapat perbedaan ulama. Mungkin jenengan mungkin saged madak-madake diangen-angenke karo ngilmune awak dhewe. Nek masalah kebenerane kenyataane sedaya wallahu a'lam bishawab, namun Gusti Allah ingkang mangertosi amargi niki termasuk tanda bukti kekuasaanipun Gusti Allah. Sepindah ping mriku dipun dawuhaken wasyamsu tajri, srengenge matahari niki berjalan. Lah kata berjalan inilah yang perlu kita analisa. Mergone napa biasane nek bahasa tajri niki mili. Tajri niki mili. Utawa kata tajri dalam bahasa Arab, kata tajri niki ketika dinisbatkan pengin makhluk ingkang anggadhahi sikil, tajri niki berarti berjalan cepat utawa kena diomongke melayu. Apa? Tajri niki maknane melayu. Lah srengenge iki melayu napa mboten? Kan mboten. Mlaku nggih mboten. Wis tekan ngono kuwi. Ora krasa. Artosipun ingkang dipun kajengaken wasyamsu tajri, matahari niki berjalan. Niki kula dereng ngomongke mustaqornya nggih, saya belum membicarakan mustaqornya, Nabi mengatakan tajrinya. Niki memang ulama-ulama ahli tafsir pun juga berbeda-beda. Sehingga saking punapa ingkang kula waos, tajri niki adalah kata kiasan. Kata kiasan nopo? Kata kiasan perpindahan suatu benda dari tempat satu ke tempat yang sangat jauh, namun dengan waktu yang relatif singkat. Dan ini jenenge tajri. Artosipun wasyamsu tajri, srengenge niki mulai saking arah masyrik, arah wetan, berjalan terbenam hingga ke ufuk. Niki perjalanannya sangat jauh sekali. Akan tetapi niku ditempuh dengan waktu yang relatif singkat. Relatif singkat. Dan perjalanan niki dan perjalanan ini ping Gusti Allah dawuh dzalika taqdirul azizil alim. Perjalanan perpindahan matahari dari arah timur hingga terbenam di ufuk atau di maghrib niki perjalanan yang sangat stabil. Sangat stabil. Lho kok saged stabil? Srengenge niku kejaman kuno biyen tekan sakniki niki durung tau telat, durung tau klinan. Ledali yo durung tau kewengen. Niku srengenge.
Maka yang berikut disampaikan dari kata takdirul azizil alim. Perjalanan matahari, perputaran peredaran matahari ini merupakan peredaran yang sangat stabil. Jal goleke srengenge telat nul kapan? Nek awak dhewe telat kerap ya. Nek dhewe telat sok nyalahke srengenge. Wes jamu wis padha. Oke setengah lu wis pagi lagi. Nah, ngono iku dhewe ya. Nek matahari tidak pernah telat. Lah niki tandha bukti kekuasaanipun Gusti Allah. Mulane awak dhewe niki kapan maca Al-Qur'an ngerti isine Al-Qur'an niku awak dhewe kudu tambah le iman dhateng Gusti Allah. Apa meneh nganti ngerti ngaten iki. Wong sing maca tok mawon tanpa ngerti maknane niku ya kudune tambah iman. Enten wong takon kalih kula. Gus nek umpaminipun jarine nggih ngendikane niku tiyang nek maca Quran boten ngertos maknane niku ora ana paedahe. Jare sapa nggih ngendikane tiyang-tiyang niku maca Quran ora ngerti maknane iki ora ana paedahe. Aduh. Aku lho niku kula barenten pengendikan ngoten niku akhire dugi sakniki niki Gus mboten nate deres Quran. Cilaka to kuwi. Dadi nek Quran kudu ngerti maknane. Nggih, mboten ngertos maknane mboten enten ganjarane wong maca Quran niku. Aku larak-larake kepiye ya. Siji, biyen kula tau ngomong karo sampeyan. Andai saja sakniki niki sampeyan teng mriki niki tak gawani tenggok. Tenggok niki bar gawe ngusungi lemah wis ringkese crita tenggok niki regete ra karu-karuan. Terus sampeyan tak kongkon. Wis kono jikoke banyu sekongkolah ning gawa tenggok iki. Gawa rene. Wis wae sampeyan sekongkolah tenggoke cemplungke banyu tungguake. Wah, mlayu rene kira-kira ana banyune napa boten? Enten banyune napa boten? Boten enten. Warek madang tekan mriki tak takoni meneh di banyune. Nggih mutah teng mergi wong niki tenggok. Baleni. Kira-kira nanti ada hasilnya atau tidak? Enten kasile napa mboten? Enten. Hasilnya apa? Hasilnya tenggoke resik. Hasilnya napa? Tenggoke resik. Lah niki napa artosipun orang yang membaca Al-Qur'an meskipun boten ngerti maknane, ora ngerti karepe ning dhek tetep maca Quran secara terus menerus niki tetep ora kasil atine iso resik. Paham mboten? Nek banyune mboten kasil, ngilmune saka Quran nggih mboten oleh. Ning dia tetep napa manfaat napa tenggoke resik. Jangan tenggok reget tak kon diusung banyu tekan mriki niki banyune ora kasil. Ning kira-kira tenggoke resik napa mboten bali ping 10 ngono. Resik to? Maka sangat rugi ketika kita kok muni maca Quran ora ngerti maknane, ora ana paedahe. Jare sinten? Kula tak takon meneh. Niki hanya perumpamaan saja. Napa awak dhewe niki ketika akan memanfaatkan suatu perkara, suatu benda niki harus tahu kandungan saking benda yang akan kita manfaatkan. Kan mboten lah. Contoh mawon. Contoh umpamane sampean terus sampean teng warung tuku budrek. Terus sampean demi karo kancaku. Kowe nek ngombe budrek nek ora ngerti kandungane budrek ora kelakon mari. Wah, pamane kira-kira iki mboten. Jadi sampean tahu atau tidak kandungan dari obat atau vitamin yang sampean makan,
niki sampean kok gelem mangan, sampean gelem mangan obat, gelem mangan vitamin, ya sampean ya tetap nopo manfaatnya dari obat tersebut. Mosok awak dhewe arep obat, mengke riyen tak wacane rene kandungane napa mawon, jare nek mangan obat tanpa ngerti kandungane ora faedah. Lah nggih mboten mungkin gitu. Sing jenengane barang niku ketika sudah diberi khasiat oleh Allah Subhanahu wa taala, sampeyan ngerti utawa boten, tetap niku saged memberikan manfaat atau bisa memberikan bahaya. Contoh malih, contoh nggih, misal cah cilik nika durung ngerti nek geni panas, terus berpikir karo berangkat untuk memek mawa kegemet ini kira-kira dheweke lara napa mboten? Nah mergo napa? Yuk masa kita akan berdalih lho niku ora kelakon panas wong niku ora ngerti karepe kok. Nah ini kan tetep bahaya. Nggih mboten? Lah begitu juga dengan Al-Qur'an. Dadi awak dhewe arep maca Qur'an niku rasa grebek, wah kula niki maknane mboten ngertos, ngendikane nek ora ngerti maknane Qur'an niku maca Qur'an ora ana faedahe. Nggih, dan nek kita membahas namanya faedah niku tetep wonten. Minimal Quran niku iso dadi obat kanggo awak dhewe, minimal obat niku iso ngresiki dhateng atine kula sampeyan kabeh. Napa melih nganti sakniki niki awak dhewe sinau alon-alon ngaji tafsire surat Yasin. Pon wangsul melih wasamsu tajri. Nah, tajri niki maknane berjalan, melaku. Artinya perjalanan srengenge mulai dari terbit hingga terbenam niki merupakan takdirul azizil alim, perjalanan yang paling stabil. Napa kok paling stabil? Mergone srengenge niki ora lakon telat, ora lakon blejani wektu, le metu jam semono kuwi ya le bali jam semono kuwi. Lah niki sing damel sinten? Gusti Allah. Yuk dewi tesih ajeng ngingkari kekuasaanipun Gusti Allah. Lho niki ngeri tajrine mawon. Lah niki tandha bukti kekuasaanipun Gusti Allah, gawe makhluk sing jenengane srengenge nukut biyen diciptake tekan sakniki niki metu urung tau telat. Urung tau telat, urung tau le metu ya urung tau prinan, le bali durung tau telat. Wah iki tak bal-balan ini ketok srengenge oleh bali telat, umpamane ya mboten mungkin. Srengenge oleh bali jam 10 bengi, ayo dhewe saya. Nek sampe bayangkan coba ketika srengenge niku telat, kira-kira sing payah niku srengenge napa kula sampeyan? Sing payah kula sampeyan. Wis ya ini kok srengenge ra lek. Nganu, hasil umpamane poso ngoten srengenge telat. Waktu Ramadan srengenge le bali telat sak jam ngoten. Kira-kira sampean bronangan apa ora? Wah, biasane ya ana semua akhire kok le bali jam 8. Ngono kira-kira biasanya mudhun tarawih walah sah. Dan iki dari takdirul azizil alim. Nah, niki berarti tajri niki kita artikan napa perjalanan matahari. Ngoten. Artinya tajri ini kita artikan peredaran utawa perjalanan keteraturannya perjalanan matahari atau perpindahan matahari dari satu tempat ke tempat yang sangat jauh namun ditempuh dengan waktu yang relatif singkat. Niku ditututi mboten kelakon saged Mas. Tenan ditututi mboten lakon iso. Coba ana wong nututi srengenge ngoten. Bisa ndak misal umpamane srengenge sakniki misal jam 5 punjul seprapat umpamane sudah mulai dulu. Terus jam setengah 6 punjul seprapat kok wis mulai surut. Ya, berarti dia hanya membutuhkan waktu sekitar 12 jam. Kira-kira secara saking tanah pojok wetan numpak pesawat terbang nusul srengenge kira-kira maghrib pun tekan pojok kulon mriki napa dereng saged. Lah iki jenenge perjalanan matahari. Nah,
Sakniki pengertian mustakor tempat tetepe srengenge. Nah, tempat tetepe srengenge niku sing kados napa teng mriki pindah dipun dawuhaken wakila intiha usairiha indan idho dunya wa qiyamis saah. Artosipun mustakor perjalanan matahari niki, perjalanan matahari niki mubengi srengenge niki mulai biyen diciptakan tekan mengke napa indan idho dunya wa qiyamis saah. Teng mriku niku dipun dawuhaken srengenge kuwi mengko le mandhet nek wis entek donyane dina kiamat wis ngadeg. Nomor kalihipun napa wakila mustaqarruha wakila sayruha hatta tanhiya ila abadi man naziliha summa tarji'u fadzalika mustaqarrun laha li'annahu la tatajawazuhu. Keteraturan perpindahan atau perjalanan matahari niki teng mriki dipun dawuhaken sayruha ila tantahiya ila abadi manaziliha summa tarji'u. Dados srengenge niki sakmangke mlaku munggah tekan mentok papan panggonane sing teng mriku niku disebut di bawah arsy tadi menurut hadisipun Abu Darin Al-Ghifari. Kemudian dia besok pagi nampak kembali. Akan tapi menurut nopo Imam At-Tabari, Imam Usairi teng mriku dawuh bener srengenge niki mustakor niki bisa diartikan tempat tetepe srengenge. Jadi kaya-kaya seolah-olah teng mriku niku srengenge niku enten relnya. Nek ana rele berarti saiki mlaku munggah wis engko wis tekan dhuwur esuk balik meneh mlaku meneh. Nah nek ngoten niku tetep nek ngoten niku pengertiannya berarti yang berputar niki adalah bumi. Ning kenyataannya kan boten. Kenyataannya walikulli yaumin laha masyriqun jadidun walaha maghribun jadidun. Artinya setiap harinya niku matahari memiliki arah masyriq yang baru dan terbenam di arah maghrib yang baru. Maksudipun bos pundi? Maksudipun ngeten. Jadi mustakor niku maknane enten kalih. Sepisan teng mriku niku mustakor niku seolah-olah kaya rel. Kaya lintasan srengenge. Lintasan srengenge berarti srengenge sakniki terbit saking wetan. Wis mlaku munggah tekan apa di mana siriha isor aras niku sesuk jedul meneh. Lah nek ngeten kan berarti srengenge tetep nggone. Lanjut bumine sing mlaku. Nggih mboten. Nah, akan tapi kenyataannya secara hitung-hitungan ilmu sakniki niki telah ditemukan boten ternyata matahari niki adalah pusat galaksi. Maka matahari niki juga mengitari dirinya sendiri, bumi niki juga berputar dan seluruh planet dan bintang-bintang juga berputar kan ngoten. Nah, mulane cara pendapat yang kedua teng mriki niki niha napa wau hatta tanhiya ila abadi manaziliha hatta summa tarji'u padalika mustaqarrun laha li annahu la tatajawazuhu. Artinya mustaqor niki sebetulnya bukan seperti lintasan, tapi yang dikehendaki teng mriki niki bisa diartikan bahwasanya perjalanan matahari niki niku tepat dalam waktunya. Jadi srengenge niku esuk jedul ya ngoten niku engko terbit terbenam ya jam semoten niku. Lah niki secara beraturan, keteraturan, kestabilan dalam waktunya. Maka cara Imam Usairi dawuh
wa kulla yaumin laha masyrikun jadidun walaha maghribun jadidun. Matahari niki setiap harinya memiliki arah timur yang baru dan memiliki arah barat untuk terbenam yang baru. Mulane cara sampeyan mengamati besok wonten niku srengenge niku wadang mengkih le terbit saking arah wetan ngalor terus kaya mengkih terus dadi arah wetan ngidul, terbenamnya pun juga sama. Dan niki naminipun wa kulla yaumin laha masyrikun jadidun walaha maghribun jadidun. Artinya yang mriki niki dapat dipahami setiap hari posisi matahari tidak sama. Pendapat Imam Qusyayri ini dapat dipahami bahwa matahari sebagai pusat galaksi yang ia pun ikut berputar sebagai satu dari jutaan bintang di alam semesta. Artinya nopo? Artinya yang namanya ilmu niku ngilmune bumi, biyen kan bumi yang mengitari gitu, biyen ilmu sendirian. Tapi sekarang kan tidak, bumi ini juga bergerak, planet-planet lain bergerak, terus bintang-bintang juga bergerak, terus matahari sebagai pusat galaksi pun juga bergerak. Nah mulane cara pendapat Imam Qusyayri dawuh wa kulla yaumin laha masyrikun jadid wa laha maghribun jadid. Artinya apa? Bedina niki tempat jedule anyar. Ora ning kono kuwi terus. Nek pengertian tadi yang pertama, pengertian pertama wau mustaqor dimaknani perlintasan. Lah nek lintasan kan matahari ini tetap. Berarti bendino matahari ini kalau jebule meger ning kono kuwi terus. Nah, bumine sing mlalah, oh saiki mlaku ngene. Berarti kon dhewe iku cara kon dhewe mubeng ngeten, berarti kon dhewe kumanan teng mriki. Besok dhewe mubeng pas rene kumanan sing sebelah mriki. Dadi kaya wis sekolah-olah srengenge mlakuan ngoten. Lah niki tapi masalah kebenarannya wallahu alam nggih. Niki hanya sebagian ilmu tafsir mawon ditafsirkan seperti itu. Nah, niku kabeh bener apa salah? Semua benar. Semua benar. Nek kebenaran yang hakiki niku namung kagunganipun Gusti Allah. Jadi sing pertama niku dinyatakan mustaqor niki adalah perlintasan matahari. Berarti srengenge niku bendina jedul teng mriku niku, umpetan ya teng mriku niku. Sesuk jedul meneh ning kono, umpetan ning kono lah bumine sing mlaku. Akan tapi yang kedua teng mriki niki sayruha hatta tantahiya ila abadi manaziliha, perjalanan matahari hingga pada tempat yang terjauh kemudian ia kembali. Nah itu terus dikomentari padalika mustaqorun laha, dan inilah tempat tetapnya matahari. Li'annaha la tatajawazuhu, mergone srengenge niki ya ora iso munjuli ya ora iso nyuda. Nah pengendikan iki ditafsirkan berarti nek ngoten srengenge niki menjadi pusat galaksi, matahari bergerak, bintang juga bergerak, seluruh benda langit bergerak, planet-planet bergerak. Maka Imam Qusyayri dawuh berarti nek ngoten mustaqor niki adalah bentuk waktu yang relatif singkat yang ditempuh oleh matahari. Betul? Paham betul? Jadi mustaqor yang pertama niki dimaknani dalane srengenge kan ngoten. Dadi luwate mider ning kono kuwi terus. Nek mustaqor yang kedua niki adalah waktu yang ditempuh matahari setiap harinya dari tempat yang jauh hingga ke tempat dari tempat masyrik terbitnya hingga ke tempat terbenamnya. Lah niki ora lakon melenceng. Nah mulane mriki dipun dawaken wa kulla yaumin masyrikun jadid walaha maghribun jadid. Matahari niki setiap paginya dia akan menemukan tempat
terbitnya yang baru, di sore hari tempat terbenamnya yang baru. Artinya gone salin terus. Oh berarti mustaqor ini adalah jarak tempuh waktu tempuh yang relatif singkat. Paham niku? Sing nomor 3 niki. Yang ketiga teng mriki niki dipun dawuhaken melih waqila mustaqarruha nihayatul tifaiha fis sama' fis shaif wa nihayatu hubutiha fis syita. Pengertian yang ketiga mustaqor niki dimaknai napa teng mriku niku dimaknani srengenge niki berjalan naik sehingga puncaknya ketika waktu ketiga, dan dia bertempat yang paling rendah ketika teng mriku niku mangsa rendah. Nah, sama nek ra berdo mungkin amati saja nek mangsa ketiga kalih rendah bentuke srengenge perjalanane kepripun nak beda. Kadang-kadang di sawang niku srengenge kaya nek dhuwure ra karo-karuan. Ning kadang-kadang di sawang cendheke ra karo-karuan. Nggih napa? Nah, berarti pengertian mustaqor niki teng mriku niku wonten 3. Secara tafsir niki pengertian mustaqor wonten 3. Ning keluar dari masalah pengertian niki wasyamsu tajri li mustaqorillaha. Wasamsu tajri li mustaqorillaha niki sing penting piyambak yakin ini adalah tanda bukti kekuasaanipun Gusti Allah. Teng mriku napa perpindahan matahari dari tempat terbitnya hingga tempat terbenamnya teng mriku ditempuh waktu yang relatif singkat dan srengenge ora tau telat. Lah niki tanda bukti kekuasaanipun Gusti Allah. Muga kanthi ngertos ngeten niki dhewe tambah iman marang Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.